ayu. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nikmat merah muda dan biru meletus balon hijau dor hatiku iki piye sing uri lho kok cerewet to lha iki muka mirengke napa meletus balon hijau dor Rapi. esuk Sugeng dalu selamat malam Cak Komet. kuwi lho sing dalu Mas Didik Alhamdulillah ketemu maneh aku kelar bingung sampean munggah panggung iki mang. kene napa Lho, iki kok Cak Komet kok dobel kok kembar aku lho. Kayak Kakang Adi. Mosok kembar to, Mas? mosok padha to Oh, kok malah sitoke mbiyane kan lemu. nggih Saiki kok rada penak Sabar wis to innallaha ma'asobi. karepku ki sing wir ya wir Wis nganggo es kok wir. ora cara Sing pasuryan panjenengan berdua ki rada enek empere. Lah nggih to, pantes to, dalange ya bagus. Wonten niki nggih kakang kula. Wong Nah. ngono. Nggih, Niki Kakang, niki kuwi adikku ya. hari-hari. Kakang kawah di hari-hari. Lho kuwi berarti metune guriku lho kok. Lah iya banten adik kok. Ah nggih, wilujeng dalu Nggih, macangnya yo sugeng limbuk. dalu. Nggih, Mas Didik. Untuk Mas. Aku nyelukku Mas napa Pak to? Pak Di. Pak, lho piye to nyeluk kok Pak Pak Dik? maju mau wis tak omongi to. Nggih, Pak Bas. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh ya, Met ya. Lho, wis tau ketemu to? Ya iki lagi iki, Mang. Wah. Iki rencana iki kok yo pedhok neh kok Oh sobat. ya amin. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanteng mriki teng lapangan apa nika Pak? Sumber bendo. Sumber Bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Heeh. Dalange jos tasik enem, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan nek meseme gingsole metu seret. Beda bojomu kae gingsole 15 ning kene angger metu ngene. Kae merongos ora gingsul kok. Lah aku arep muni ngono gak wani kok mbok potong 200. Ora apa-apa aku. ora- Ajar kenal Gladiwano kalian panjenengan. Nggih, menika paring asma tak anu ya, tak Yo kenali ya. kenalan. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Sumber Bendo. Oh, kula kenalane Iya, mriko. iya no. Jenengan pun tepang napa dereng? Durung. Lah nggih to urung kenal kok. Ya Ayo, kabeh kenalan. durung tuano karo jenengan, Lah Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Cak Yon. Weh, Ion. Yono. Weh, Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi diceluk Yono. oh mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul celana Heeh. dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Lho, komet kuwi? Komet niku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe mbiyen ki bapakmu bakul apa to? Bakul mbako. Lho, baku aduh men lho. Lah, sapa? Riyen bapake bakul baskom, Heeh. ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi? Lemet. Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, Ibuke bakul kuwi mau. lemet. Dadi jenenge komet. Oh, komet. Sok-sok enek bapake adolan anu apel, Heeh. ibuke dodolan kuali. Heeh. Duwe anak jenak Rori Paki ya enek. Kok Gak kaya mau to, Mas. Piye? Baskom karo lemet, komet. Komet. Lagi bakul apel. Sepion karo celana Jadi Yono. Yono aku ki. Iya. Bakul apel, Karo bakul kuali, wali. celane Ripaki. Kok kaya gak bener to modele. Kok ora bener piye to? Kudune ra kuwi nek bapake bakul apel, Iya. ibuke bakul kuali, kuwi duwe anak mesti jeneng. Alah, ki engko mbok jelasne. Aku wis kudu muni. Aja mbok unekne kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi. Heeh. Wibisono. Iya. Niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang ki lho. Oh iya to. Lho angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi. Sindene ya ayu-ayu, Ayu. sik num-num kabeh.
Lho jenengan menane kula nggih ngetos mlebet TV lho jenengan menane. Nggih, lho jenengane kok ngertos. Heeh. Teng acara napa niku? Kira-kira patroli. Lho, Pas adu pitik ki lho Mas lali ya. wong adu pitik musuhe ya marang tuamu kok. Oh iya kok Jane aku wis emoh lho jane. Kok sindene ya ayu-ayu. Ayu. 17 tahunan kabeh. Tak rek delok lho. Rek 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh. 17an iki Lah sing pol kene apa ora mbok delok? 17 tahun modele ngene kok mlethek kabeh ya. Maksudnya ndek biyen tau 17 Oh tahun. iya nek kuwi ya tau. Lah ya mulane ya ngono panjak ki ya gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapake nika rata num-num kabeh. Nggih, regenerasi ya. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Ora ngono kok. Gak to. Dadi pelatih, peniti. Iya iya no. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak nika? Niki 17-an. Tak kerawuk lambemu lho. Yo ngono kok takon ditanggap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karuan bakul anu niki wau. Apa teko celana B? Lah sing digawe ya Pak Yono arek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Lah Niku iya. sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti nganu bapake Pak Sutiono ki Bakul sepion. Gak. Oh gak ya. Beda. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengkuwerdi padha kalih kula. Su. Ya. Nek pirang-pirang ukara lho. Sutiono diwerdheken dhewe-dhewe. Apa su? Ngene lho, Rek. Kuwi nyapa to? Lah kok celuk su. Komet. Ngono kuwi gak suka. Sutiono. Ya enek artine. Niki su. Su ki tegese sugih utawa luwih. Oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Lho. Ti. Su kowe iki iso ngartekno apa ora to jane? Nek ora iso tak artekne dhewe. Artekne dhewe. Aku nek iso wis tak artekne dhewe, Mas. Lho, lah ngono kok ngeyel tak tonyo misan engko malah. Lah kono sing gawe ya. Su kuwi artine sugih. Ya, ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya ngene. Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasun. Persiapane sampai tuku lapangan Ya, dienggo nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Lah iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni ya seneng, wargane ya seneng. Delek Tepuk lapangan. tangan kangge Pak Kasun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane, ning gemati kalih Warga masyarakate. Niku ti. Ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho, Kak Yon to. Ana. Kok yon mbok anu bakul spion neh. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges Iki ya ana dhuwit dagangane omah sak rewono-rono lho Mas. Kuwi sampean rono bisnise Pak Anu Sutiono to? dereng. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa? Ya nek sak meter musuh, sak meter setengah. Kuwi apik, gendenge nek wong-wong iki gendeng biasa, paling banter kowinong. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik. Kok sok keramik iki lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak aku gak. Kowe kepengin? Gak. Berarti bisnisnya apa to, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami tuwa ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Omah. Properti. Iya. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe ya iso to? Pepet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel ngono iki to. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang, omah sampai didol. Ayo. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing dienggoake dhewe didol ki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu nggawe omah didol, nggawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun kuwi lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye kuwi? Engko ngomong padha tuweke nek ngel tak cet rainem lho minggu Ya sesuk. ben apik to. Ben api piye maksud iki bisnis omayut mau sing dienggo dandan mau. Iya ya wis ero. Wis ero kok yo ngeyel. Kometi saiki raine 6 to. Kok 6 pripun? Lah ki emang tak cat rai 6. Lho,
Anu 6 niku basa Bojonegoro. Nek teng mriki Mu. Nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Wong ngono. Nek 6 niku tiange tasik alah jek enom Pak. Duwe anak siji. Iya. Nek mu yung dene niki wong wis bungkuk ngene ya meti kepiye? wirid jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to. Lah aku ya ora paham kok. Seneng Iya. ora ketemu Pak Didi. Ya seneng to wong mulih engko bayaran kok ora seneng piye. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalang yang bergelar bukan SSN Terus? tapi SPD. Umumnya rak dalang kae SN. Upama Sarjana seni. sarjana seni Niki SSN. SPD. Lho, SPD ki artinya apa, Mas? Sampun pedot del. SPD raro. Sampun SPD pedot kuwi del lho, ndasmu. angel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah aku ya rono. Lho, lah ya kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Iya. SPD. Terus Mas Komet nggih SPD. Loh, komet ya SPD to? SPD. Gak SSN to? Boten SPD, kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasta pendidik, Heeh. guru. Iya. Saniki pun diangkat dados pegawai negeri. Pegawai negeri. Sampean ya wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas mboten diangkat, akhirnya kula medhot del. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh sing iya bener nyentuh. wis Ah, ana sing bener. Jan ngatur. to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. Ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Oh. Pertamina. Pertamina bagian pemasaran. Wah, dianitan. Bayarannya Bayaran oke, mesti Mas. gede iki. Gede, gede. 35 Bayarannya lho 35 juta. ewu harian kok kuwi Mas, harian. niku. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG ku lho. Lah. Omongane bakul LPG ngono ae wis teko Pertamina. Isin no kancane SPD engko aku hidro LPG. Ya ora apa-apa pancen modele ya kaya tabung ngono kuwi. Yo tabung piye, sing penting awake dhewe ndongake. Dongane. Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Adi, Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten, Mas? Ya, wong Amin. ki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Ya. Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang lenggah mboten? Linggah lah niku. Lho, kowe iki sing ngerti Mas Herlambang. Alah aku karo Lambang, lah karo Kasun bareng ya plek to aku. Karo Pak Setiono ki, Mang. Lancep men omongan. Aku ini sumber benda wis ping pira pikirmu? Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah. Ping 10. Ping pinten Pak kula? Wah, nek gak salah ping 6 apa pira? Heeh. Sini sapa? Loh, karo sing kae kok. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindu kok ya pamer kok. Pun apal kali Pak Setiono. Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah Warahmah. warahmah kuwi siji. Apa Mas? Aja sampai rebutan salah anu bener. Ora kena Aja rebutan sampe bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salahku ki aja lho iso gentenan ngono. Oh, rumangsani. Ngrumangsani salahe. Sing nomor loro, Nomor loro. kuwi angger iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Kowe tak tuwapuk lho Mas mai sini-sini wong Bojonegoro tekan kene kok malah marai elek. Kita Elek. Pak ki. Mau limo, madat main maling mendem. Aduh niku ak penggane jenengan. Mboten Guru lho, tak tapuk. alah Tapuk. tahu roh kuwi ya kuwi ngono. Lah wong rumah tangga men ayem kok molimo iki lho. Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Nek jenengan cara nggonmu apa? molimo Molimo siji. Sampeyan iso nggelar kudu iso nggulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar engko karo digulung karo cah nom-nom to rumah Kok sana. mbok anggap sinoman. Iso aku Apa kuwi mau? molimo sing siji, nomor siji. Ya. Kuwi mlumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku pereng ya iso. Ya melumah otomatis wi. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang, ngono lho. Oh. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngapa asile kaya ngapa iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Nrimo. Oh. Mo sing nomor Mlumah. loro, Terus kedua, kedua ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. dadi sing wedok melumah, sing lanang murep murep. wis pas. Lho, pas apane kok. Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Kuwi murep. enek anu artine. Ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Murep. Kowe nek guyu tak. Terus meteng.
Udu kuwi. Udu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurepi kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Ah. Nah, kuwi sing bener. Rumah murep. Murep. Heeh. Heeh. Mo 5. Ketiga. Rumah murep terus Sing nomor 3 nomor 3 hmm. kuwi modot. Modot. Kok nek Murah. kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedoke kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nah iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah alah pikiranmu iki jorok lho. Aku iya. Lho, kok iya? Tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dadi 45 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh. Sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina sewengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho, Lho, Mas. kok kemajon piye? Duit 5.000 lho, Pak. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Ge blonjo ya ora Ora cukup. cukup. Heeh. Tempe wae 3.000 lho, sak. Lho, Lah bojomu pira sedinane? paling gak 75. Lho, pateni. Lho, bojomu pateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho, Kok secukup esuk 5.000 ku esuk tukokno. carane? Energen 2.000. Rong energen. Energine 2.000. Jek 3.000, Mas. Jek Wis 3.000. karek 3.000. Iya, engko awan tukokno Oki jelly drink. Oke jelly drink. Penunda lapar. Awan. Bengi, karek engko bengi 1.000. bar magrib karek 1.000. Karek 1.000. Tukokno Promak. Insyaallah wetenge iso gak senep. Kula omahku niku seksine kula. Piye? Kula kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun iki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati. Mati pisan. Wong resepe wong irit kok kebacut Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Iki Nggih. saking Sanggar Seni napa? Cahya Nuswantara. Cahya Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. Lho kok ingon piye to pancene ya adene. Lek awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku mang meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik to sampean iki jane sapa tok ngatur wong Madang iki? Lho aku ya apane kami tuwa to jane. Lho. Batik to. Ya Allah, Keluarga. keluarga ngerti. Urung. Kami tuwa iki karo aku iki jek pernah wong liya, Mas. Oh tak tapuk pisane kok iso pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Nggih, Ngono, aku kersane kula tambah nggih regeng nggih nyun Mas sewu Didik. Mas Didik. Piye? Didonga. Kowe arep ndongakno to? Aku arep ndongakno nganten to. Lho ditanggap kok. Ya wis Donga ora kulake. sapa ngerti bengi iki ana wali liwat, Hah? dongamu iso mandi. Wis liwat. Endi? Wali sapa? Walidi. Lho. Kuwi bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten Mbak menika Farah. Mbak Farah Mbak karo Farah. Mas Ramban. saged Ora atut sangaku, runtut. ha to. Farah. Farah. Mbak Farah. Saged rukun atut runtut kadosta kaken-kaken lan nenen-nenen. Iya. Ninen komet gak suka aku. Aku yo ora seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah aku. Lho, apa lek wong-wong ki nek ndongakno ya ngono to, Mas? Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. lanang. Oh, lanang ninen. Nenen ki wedok. Lah lah iya senengane wong lanang. Ngono kok ya mbok omongne. Menyanyi iso ora? Ya. Lho. Yo menyanyi. Lah to. sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya. Wong nek gak aku urung nyanyi urung puas. Lah yo sampean Oh, iki iya. niki kan pun kondang suarane komet. Wah ning Kediri Apa nguyahi segoro kowe? Walah gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku enek. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut kowe iso kabeh. Alah, Apa neh Roma? Lah, A minor, Mas. Jal. Mas, A minor. A minor jane iso apa ora to iki? Ya kuwi A minor, Mas. Niku A minor. Oh ya bener kuwi, Mas. Wah, lah goblok ngeyel. Lah aku yo lagi ngerti A minor kuwi. Kula aja ngeyel kok. Dia lelaki. Apa Ya ora sing kok diatur. Aku
lelaki. Pak Didik lelaki. Yoga-yoga lelaki. Wis kabeh ndang do laki kabeh. Lagune Iki ora contoh. contoh apa enek? Aku lelaki, kono lelaki, laki kabeh. Iki berhubung wonge lali, Iya. yo kabeh lelaki ngono. Lho, Mas. yo ora lagu iki paling ora sing penak-penak. Apa? Apa sampean sing nyanyi, aku sing senggak, engko karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, Sing lagu-lagu. penting nek senggake ya. Iya ya. Sampean ngerti ta sing enek lagune kopi Mas. Alah lagu kuwi zaman Mbah Nangku ndek biyen. Lho, kok kuwi sih enek Lagune sing piye, Mang? kopi Mas. Senggake ngono. Senggak. Iso ora? Iso. Latihan karo Pak Didi lho. Anu sampean saged mboten senggake mengke kopi lagi. Mas. Mase. Kopi Mase. Engko sak sinden-sindene ya melok. Kene. Ayo barangnya cekel dhewe ya. Ayo lho Mik Mik, lho, mik. garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei duduh saidik to garingan aku sereten kok. Goblok. Nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap kuwi Lah, garingan. garingan mumet mikir cicilan. Sara. Bisa. Ini terus kompak bareng kopi masih. Oke. Ayo bareng-bareng ya. Miki cekli. Sarang-sarang nggih Mas Didi nggih. Oke, Bapak. Niki yoga-yoga sing beto mik monggo nderek anu senggak nggih. Malang repot. Mengke nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti dipiuri 500.000-an. Iki dijak malah ngrepotno tetangga. Petugas mikir entek. Ini mbok angkat dadi rombongan tetap ngene ya. Ora. Piye mancing senengane tadi. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongi. Sijine kadung di rombongan. Iya. Terus kowe arep rombongan sapa ne wong sing nayo blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah tadi. Siap ya Mas ya? Oke. Siap nggih, Ya, siap. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Kopi masih. Oke. Aduh, piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Masa kakean kopi? Well, kuwabe yo aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis. Kuwabe kok kopi. Lah, piye setelahnya, piye salah setelahnya? ning ngono. 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki to jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus perjalanan kula tenggene Mas Komet. Sampeyan dalem endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya kono. Aku biasanya ngarep TV. Iki senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Komet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. Oh niku tasik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah, Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. oh, ngomong opo? Bodoh lho, Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora gablek ngono apa piye? Engko nak aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas. Si. Judika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no, Mas. Oke, senggak neh, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati.
Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu gampang sekrup lho engko. Stroke. Mek jajal Mek. Ki Nggih. mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, kita mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lah iki digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Iso ora? Iso apa ora? Nek ra iso medune lho. Heeh. Medun Iso ora? Nek ra iso ngaleh. Ayo. Bocah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh ora pirsa. iso takon ngaleh. Ah, Mane awake coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya, Sampeyan gak iso, Yon? gak iso. Ki. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Somak ces. Hijauku ning kelabu. Merahmu dadang biru. Meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Roma Irama. Roma Irama Meletusnya pun juga ala Roma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hadar. Allah ki balone model piye kok dar. Roma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba, saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Alah, wong Saiki lair. toto karo gamelan. Lair. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Wis Gawe langgam. arase jajal pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Balon kada Ayo. Apik lho ki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong mara tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kayak ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5. Wong ayu. Sik. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, nikmat. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Hatiku. Iki piye? Sing iki lho, kok cerewet kok. Lah iki muka mirengke napa? Meletus Balon hijau dor. rapu enak. Anu modele kok ndelenyek. Denyek. Yo ora penak paling gak. Pengen rada cepet. Rada cepet sing versi DJ. Dere cepet. Iya ya. Pop ya, Mas. Pop. Anu pop. Des cek. Des cek. Des cek. Jreng. Jreng. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Cepet ora? Hey, go, hey. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Oh. Bal aku kesusu, Mas. Sing mang lho
Dore Jare sing cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Gue selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok Balon ya. cilik. Ya cilik ini ya ora paling gak iso menyesuaikan. Iya, iya. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Ya iso lagu-lagu kuwi. Iya. Gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama takeki lagu sing kawak. Sing piye to? Gara-gara bojoku lunga. Suwi wi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso apa ora, Ren? Bisa. Gara-gara bojoku. Cokulu. Alah, alah. Oh, Pasno to larase. ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, kongkong iki Kongkong. gara-gara bojoku. Gara-gara lunga. piye to ki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksudnya judulnya ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya terus. Ayat iso apa ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijan tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terusne bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong mobil emas lasa gendong ladang sawah telung enggol lalole lalo ala ngono kuwi tok Lho. model lho ora kuwi kopi Kuwi versine beda tak ganti Merupakan- umpama bojomu gak ning Hongkong. Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris. 3 taun omahku baris mobil mewah kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo lunga nyang Bojoku lunga ning Malaysia. 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Pak Iya. kan mergo Purwokanti Iya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur kowe karek takon nesu Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe Banyak falsafah apa? sing ora-ora. nang Hongkong aku wis Nang tratapan Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Iya, iya. Purwokanti nih OOII ngono lho. iya Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso nyukur Komet ya. manuk jengengek cepitno lagu Alah. areng lak Kowe iso nyambak kudu iso nutup lho. lho apa nih sing tak tutup Dagelan iki paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran Lho, negatif. lho, lho, lho. Paling ora ki sing positif. pikiranmu wis tekan ndi Mas Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk nganggur. saurunge bojoku berangkat nang Hongkong Iya. kuwi ninggali manuk ngono lho Mas Lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake Lho. tuku manuk doro wi lho Lho, ora kuwi, udu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. lho lah ya ulune kan lebat Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemeriak. Ku cakir rusak omonganmu. Mah aku. wis padha ngerti ta Wis. yes kuwi Lah, ya berarti ya kuwi iki kok. Bocah cengah tenan. ngono takon Lah ya takon piye to paling ora ki ya iki enak nyanyi Oke. Nyuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing kepareng Wis. minggah. Monggo. Sing jemeneng pundi? Sapa? Mbak Susi. Oh, Mbak Sing- Susi. sing tengah Sing tengah. Oke. Susi ya. sing putih Disiarne. Mas gue HP oh nggih Sing di sik to HP jelab. Iya, iya. Siarne met. Siarne. innalillahi Pak Aduh. Siarno Siarno nganggo MC sing dangdut. ora biasane. omong kowe Lah kowe yo ngono kok teko innalillahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Ya iya biasane. oke lho
Aku MC ngene nak duwe karisma ngono. Lah Aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra. Jadi pertama no kayak Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lo kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabab e. Cari kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi wis tuwek ngono. Dadi pensiunan MC Dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis seneng ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya yang tentunya Alah wis Mbah. sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Pak wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Yo wis tuwek yo tetep same ketut aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi dimiliki Ti. Kopi-kopi masih. Lah kok kopi. Iya, iya. Hey, yo. Yo. Bali, rawon, Bali. Soto, babat, sate dan bakso. Kampas kopling. Kok tekan Yo, kampas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niki lho. Selamat malam Mbak Selamat Susi. malam, Tambah sayang. cantik lho Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok gripis jajan ketok nawon Begitu kemit lho Mbak ya. Susi. Oh, Telung ternyata tahun sih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu keterak bernyukur manuk jengenge Keplek no lagur. Ugruk. Oh. Enak di bojo latah ini. latah penak jaluk. Heeh. Dek ngene langsung. Ah, iki lho. Umpama anak, we di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? Yo langsung Ya, tau ya, ya. umpama aku nyedak mulai mergawe. Iya iya. iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung ngene. Oke. Oh, Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Aduh. Lambene komet. Iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok. Iku Mumpung nek- ra mbayar. nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono to. Gerakan. Kowe Pikiranmu rusak kowe. yo lagi ro. Lho, lagi roh mau ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene
Lah kok ngene ya? Bojomu ki kirek apa? Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lu apa ki? Ngene bener mak biwak. Ya. Wah, ya ki lho jendalu, Mbak. Injih segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan. Oh ngaten. Ngono nek kalih AA kan sapa? Heeh, kalih eknya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ra ndek tata masa sakmene gedene. Lah napa? Enggak Dik ya ngono to Dik kaya piye, rada rene. piye kok, Aja nyedak Mas? komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa ki cek ngene kok pandane Ngono kok. apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora Gak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tahu ngono, ngambung kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok Oh, rumangsane gak. aja ngono Mas. Wong ki dilambi karo wong wedok iki Nah, dijaga. oh, Mas mbok perono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek lho. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya. Lah modele lah tanding tanding tut tanding tut dung. Perut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak nono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jali. Bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to? Oh, sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak percaya. Dia Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu suara elek. Rumah saku lho. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lagune apa delak. Malaysia no cah nomok Ya, padak no cah. Sama tuwek. sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku anggere gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lah kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho, lagu apa? Bagaikan titit Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis ora dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit-hit mawon. Kaya Mm-mm. to, Kaya to. kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah Insyaallah. sampean mulih ora nggawa Erok. Ora gorok kuwi. Piye Ora to? rokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan Gak. ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo rok. Mm. Duet sama duet. Gak. Lho, kok gak? Nyanyi dhewe. Oh nyanyi. Oke oke. Yes. Wonten pamundhutan mboten? Ana pamundhutan iki mang saka Mak
Fatona Fatona. bakul kembang. Nggih, Heeh. pun kersane. Lho. Yo lho. Dipinangkani. Jenengan ki piye to? Oh, Yo nggih di- diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi ya Ya, dawuhe Raden. Mak Fatona nyuwun Raden. lestari no. Lestari. Oh nggih. Oh nek Mbak siap. Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Iya, iya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. Boleh sulap kok iki. Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum ini yo. Mama. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, Kowe apa nggowo? nah, apa duwe? Duwe. Eh, Mangsa empret. Iya, empret eh. Niki lho mboten. Ora ngerti niki empret ora yo bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah ilang. Ya gak ya motot sithik dadi murid kaji. Kok hafal to kuwi. Ya diaturke Ije. Nak. Lestari. Lestari. ya. Oke. Mak Fatona. Yuk. Ya, Mak Fatona, monggo. monggo. Sing nika le. Mak Fatona Oh ya kono. minangkani pamundhut. Bareng-bareng bersama Cahyo Nuswantoro. Ada Susi. Ada Jakomet Cak Yono. Oke. Sang Dewi katon lamami ambabar wewangi semi arum kembangi melati dasar wulaning dedari keri-keri iya trasno. Wis iso sapa? Oh, rasa tresno sejati manggih lestari hancur tembang suci yang sem sajune sepi cahayamu hamba janji sang rati kagoi kambangi ati aku diberi tanpa wangenan lupaku nembus marah bahagia pengen manis sinama manis sindak Iya iya. Terima Lestari. kasih. Sambut katur. Yuk langsung. Ayo langsung saja kita sambut bud. Kok sedih kuni bareng. Yusroh nek iki gaene iki latahe pol kok coba Iki ulang koyo ngono. Niki Mbak Susi sambut. Sambut. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada. Jawa Timur Jawa Timur. Weh deknane ya ngono. Monggo Bapak itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho dadi Bapak Ibu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelegar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lu siaran. Kok Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Nah, ngono. Yuk. Mas, sepati Mas. Salung jadara beri segire para mantri jadana jadagung jad para loro gedebuk raja gedebuk raja gedebuk raja gedebuk raja gedebuk raja gedebuk raja gedebuk kritik Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane. Nada pas untu muswek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Ndelok ta Mas sak pira to? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo.
Delok. Apa? Lah niki lho pas. Tak tuapuk. Nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sakmene lho. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane ajaran Malah apik. Cangkeme Mas apik. Endu. Aja nemen-nemen ndek nggo siji ki tok. Jaran rasa ora. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Jeblokne ndase. Lah iya, kalau ngantimu bisa. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Sok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. ora. Apa mau mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae sok Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember yang telu lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon Pak ya. Cek rencana. Amin. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro Lorone sapa? Desember 17. iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Iki Lah kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya, kan rumah-rumah. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Allah. Hidungnya kok tetep aja tuh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Iya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira ngene. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Ya. Plaktor nggo nerak ndasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Para karep. maneh ngono. Ya, para instrumen Mas, koyok film rumah zaman film. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang sik. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumennya roga. Tararara, tarat, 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 tarat. Indro. Kok malah kaya Oh DK. duduk. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Oh, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlalu saja. cinta sama Roma. Jangan. Paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an. Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. Rong atus kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki numpamu le nggawa siaga. Kok iso malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. omongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan
nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan dekat-dekat. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, Mar. jaran. Rumane moro. Toplak, toplak, toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Isong Anu, malah lah dijaluki apa dicucuk lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho Sedih. pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya. Oh, kok kena trafo malah. Lho. Wong trapo karek nempol Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani, Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma, cukot. Ani. Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to, tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono. Nek wali liwat, wali wis liwat mang. wali di. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku enggak suka. aku juga gak suka. Wah, aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kan marin demen apa tadi? Anu, Kok kaya gak asing ta aku? iki anu, Kayak tau ora hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. anu ayam bakar wiwin. Pas berutu mangan. Ani, Oh, kuwi ora butru ayam, Met. nyapa? Ya butrune dhewe ya. Wong Walah layak kaya tau ngerti. lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru, rupane Ini bakul kacang yang nang kono rene. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dadak ilatem nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok seperti ngepang lho. Kancamu jelek lo Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Ani. Ngono kaplok Roma ngono Nyanyikan. kuwi kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Yang ini aku Tuntun ah. kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku keri. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. Pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Aku- Apa sih ki angger metu? Dek.
Wong teko. Ojone kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk ya. Gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae mae cacah kae. Walah. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kok bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak kok lho ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak Sirahe kotak. Kuwi nak lab. Walah kuwi. Oh, ausin aku. Mosok ngene. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Ayo Nusantara guys. Oh, Semangat dah. Rakan tetes tebu. Bareng-bareng bersama. Sinden bengkongnya Indonesia. Gila to. Kok nyanyi ngidu piring to, Sek. Cah gunungan Ergo Audio Kididi Wibisono Luki. Tak ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Luar biasa. Terima kasih Pak Sudiono. Hei. Sing paling tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ning ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe tapi kahanane yen ngene pancen iki takdire Terima kasih cinta. Wis aku lere. Yes, memang. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpeli? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupinge rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Akhirnya sakit kenceren akhirnya metune teko kuping karo wah irung. lha kuwi kok beningan to, Met. Oh ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya yang rusak kok, ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki ya. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Iki nah iki halus. Alus ngene iki. Jalane sing halusan. Alah aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Wow, Wis ngene iki. Yuk, langsung dikasih sempat Mas. Ateng. Mbok sinten? Mbok ya. Mbak, enggak, mbiem. Mbak, enggak mbiem. Sampun cekar saking saswira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Daupun temanten saribit. Mriki adicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei,
repepeh. Anggene Bono Waksono. Ayo. Iya. Ya, pangan-pangan. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Wis. Kere golek sing ngono. Seleramu yang ngono kita, Yan. Seleramu. Seleramu ngono kita, Yan. Ya, Yan. Seleramu ngene iki, Yan. Lah Yan, Yan. Ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek tuwek. Oh, gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya, iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan. Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun, alah. Mas kira Mas. Oh, alah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempat kok sok. Madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki beda. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Niki Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu. Cocok. Yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki nggekku lho iki. La Aja ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten baguyan anak sa. Pisan kas. Buyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih arang-arang. Nggih ta? Sihat nggih? Syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah ya Roma. Ndoke rene, ndoke. Ndoke ya ndoke. Roma. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawane iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya Pak piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Je original. original sing arep dumuk sapa? Paling yolit. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Ah. Original. Iki urung tau kambon lanangan gas. Ngomongi kok. Iki urung Iki lho seksine. Sik lho. Tapi kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi. Lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko sesera gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Balik. Oh. Aku nggo tisu kok. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane kaya remplas. Lah, nggo Sepurane cah bagus Nah. karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Iya, ya. kenapa-napa. Sepurane sing Akeh ya Le. Bisa sepurane sing akeh.
Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangkok gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Kena Bangkok gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus mbayangno tekan ndi. Se original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis rene apa belas. Bone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini. Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean. Pek. Gak iso tak tambahi 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wih, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini kira lagu duet to, Pak ya? Heeh, ya. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong Uger nek iki. julungup kenen. Nek julungup. Wong mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Ndelae karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Ah, dapuke tuwa tenan. Mbake gak kopek. Ora sapenak-penak sing ngayal-ngayal. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiaran jasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojonegoro negara. matamu. Nek tak mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki cek original Kaken PPO. Karo Ya apik kram. suarane. Kram. Kram. Mosok gorokan kok kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Liha. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah. Neh. Sakiki aku. Iya Aku kok no. kowe. Aku gak iso, Mas. genten Roma ora iso mudhun nek kowe nek gak iso Wis teko kono musik. Le. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah menek. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah yo. Yo. Blang. yo Terima kasih, matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. Aduh simbok aku. Lah yo Dek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Heeh. Kawinan. aja matamu coplok Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Ini ya ampun, tak nyanyi deh.
Aku tak nyanyi. Aduh Simba. Aduh Simba penting kawinan. Iya. Aku iki wis wetenge Iya. Aduh Simba ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jodoh. Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong jodohan. Iya. Enggan, entuk, entak pakai lindung. Iya. Apa bojo? Apa kane watu. Yen Ora gampang wong jodohan. Iki warang-arang Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti latte. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Sapa Yan? Gembira we. Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho MBK. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Ora wing. Masuk to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kowe iki yo ngawur ae urung bar. Mas nunggu. Enggak. Senarak enggak. Tunggu nek kesuwen gulung kok nunggu sing menak. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik, aja. Cek ngene pempesan lho, Cek. Ora gampang wong cecodokan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Uti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek gak pagelinu. Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarne to paling ora. Aja wis. Lah kuwi kok nganu kok. Malah gulung nek kene dadi gawe kok. Malah nyontekna awakmu kok. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Dikek iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bojo meneng ya. oke. Kali. Loro. Wiwin ya. Oh, Yo, ada Mbak. Ya Allah apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada Mbak Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Aduh, tambah cantik, bodinya Nggih. tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih Masa? niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. aku karo Ora rong kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk petuk ember ki mau. lali. Lali, pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku iki biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom
Oh, nom biyen. Saiki bar anu jok kabine pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere nyejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok teleguken? nggih, anu mboten nok. Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? Anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Wit. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Kak kita Mas aku. Kak kita Ora ketok ya diwalik. Nah, Heeh, ben ketok. bening. ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didi Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampai apa iki? Ah iya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Oh, alah ndak kula mbadeni piye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni iye nggo apa to. Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono, matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dijoli. kondang 100 saya dintet. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah Cekek iki glegek mau iki lho, Yon. rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. 100 lho ndi? Wah, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku. Ayo Nggih. Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih Pak. sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho Mas Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak. Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan kiyen mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. ora wani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhe biasa. Biasa, iki digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampe entek. Oke yo. Nggih. Gubuk Iki Asmara. gubuk asmara. Versi J yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo. Yen memang aku
Gubuk kae nyimpen wangdi nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kabah cerita tengah wengi nganti gagal rina catatan sasrone ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara. Matur nuwun. Nggih, sampun. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Ah, Gak napa? oleh. Dereng mungkin. Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Mangsal niku lho Oh, mpun. ampun nangsal. Ampun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Bos amarku semaput. Lah iya. Angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong ayo mi ngono iki biasa. Pasti Minangane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan iki berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dige duwe, heeh. Duit kok. Di Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Iki ana bebungahe Wonten ya. Mbak Rere kali. Indah Argea. Rere. Indah. Rere. Wow. Yo,